Tim Bapak Pangan. Yang ketiga Adit Jafar Mansyah, putra dari Bula Bija. Yang keempat Adit Habib. Yang kelima Adit Raya. Yang keenam, ayo cek samanya ya. Yang keenam Septianto. Yang ketujuh Adik Aziz. Yang kedelapan Adik Sefa. Yang kesembilan Zainu. Yang ke-10 Alfan. Yang ke-11 Naura. Yang ke-12 Adik Bintang. Yang ke-13 Adik Wahyu Pratama. Yang ke-14 Agenovia. Yang ke-15 Adik Dewangga.
foto dulu monggo. Di belakangnya bapak-bapak yang baru saja menyetel di monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Haqqa ibadatik. Bismillahirrahmanirrahim. Haqqa syukrik. Bismillahirrahmanirrahim. Haqqa dikrik. Shalaha illallah wa ashadu anna muhammadar rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa habibina wa kurratina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa habibina wa kurrati a'yunina Muhammad. Sallu ala nabi Muhammad. Sallu ala nabi Muhammad.
Sallu ala Nabi Muhammad. Kula dongakne sing gelem jawab kanthi nanan sok dituntun dening Rasulullah. Kula dongakne sing sik gelem istiqomah manggen teng majlis niki sampai akhir doa nanti. Kula dongakne kok enek sing dulure loro diparihani. Panjenengan enek sing jaluk donga jenengan beto toyo bukaan banyune dibuka tutupe didongani bareng-bareng muga-muga kanthi saro kita shalawat Nabi dipun ijabahi dening Gusti Allah. Ora enek barang sing ora mungkin lek wis Gusti Allah maringi dalan kun mayakun sehat dadi sehat. Allahumma berarti sing teko temrik waktu sehat. Ayo bareng-bareng baca syahadat. Asyhadu alla ilaha wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Panjenenganipun Romo Kiai Ridwan selaku takmir Masjid Baitur Rahim, pengurusul ulama MBC Kecamatan Kalidawir, Ketua Tanfidziyah panjenenganipun Yai Sujai, jajaran Muspika Kecamatan Kalidawir saking kepolisian, tentara, alhamdulillah Gus Asmi dan rombongan, Ketua Yayasan Bapak Haji Sumarno telah temeriki hadir konco-konco jamaah haji ke guru-guru kula khusus saking Rahmatul Ummah enten Bapak Siswa, Bapak Hambali, Komandani Mbah Syahrul barang ke enten, alhamdulillah Bapak Kepala Desa yang terhormat Bapak Sujarwo. Ugi sedonipun para hadirin hadirat niki nggih dugi Yai Masudi sing diceluk dengan Gus Peces. Alhamdulillah komandane teko Al-Muayyad yang selalu bersama kita. Insyaallah sing teko niki kabeh sok uripe penak. Penak donyane, penak akhirate. Kanti demen cedak kalian sholawat Nabi, kalian derek Gus Asmi, ngrungokne pengajiane Ustaz Soim Al-Kasi, sing penting ora usah suwi. Mekaten anggen kula ngaji mungkin. Yo didongane lan jelas suwi-suwi ya. Alhamdulillah, ayo sakniki dipun tata atine ndedonga teng ngarsane Gusti Allah, munajat teng ngarsane Gusti Allah, donga bareng-bareng. Kok panjenengan enek sing dulure keluargane sing lara dipun suwunaken teng ngarsane Gusti Allah. Kula mungkel wis donga assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah, khud bi yadi halqa bi izzatik ben bi izzatik meneng jaluk dhewe-dhewe. Saket ya. Engko ri ambiidillah disebulne ning banyune dhewe-dhewe. Mari ngono maca hasbunallahu wa ni'mal wakil. Asyhadu an la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Allah qadi hajatan. Assalamu wa salamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah. Khudh bi yadi عندك الذي أدركني بإزتك. الله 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 كن فيا سيئا بإذن الله حسبنا الله akan bersama kita. Yakinkan hati kita akan tetap dekat dengan Allah. Bismillah, malam ini kita semua memikirkan keluarga kita, anak-anak kita, bangsa kita. Ayo dijogo NU-ne, dijogo madrasah, dijogo masjid. Cinta selawat Nabi dadekne cedak kalian Kanjeng Nabi. Hasbunallah wa ni'mal ni'mal maula wa ni'mal nasir. Sallu ala Nabi Muhammad. Hasbunallah
والوكيل. يا الله يا رحمن يا رحيم. حسبنا الله. يا الله يا رحمن يا رحيم. Kami malam hari ini memohon kepada-Mu ya Allah, kabulkan doa hajat kami ya Allah. Jadikan millat Masjid Baitur Rahim menjadi penjaga hati kami ya Allah. Jadikan madrasah ibtidaiyah MI kami, sanawiyah kami, aliyah kami sebagai pusat pengembangan keilmuan anak-anak kami ya Allah. Jadikan semua hidupnya rukun ya Allah. Niku sing mekur pribadine dhewe dhewe panjenengan saged hadir temriki, saged nyawang Gus, saged nyawang para kiai, saged nyawang Mbah Lurah, saged nyawang ayat, niku gantung akine sampean. Sampean nyawang kula kira-kira sing jenengan ngene napa topi topi ae oh hadiah opo ae wong iki Gus Udiah iki. Larang Pakistan yo. 36 juta. Cah yo kok kaji kok Mekah kono kok ya yo ya yo. Utang. Sampeyan nyawang Gus Asmi sing jenengan ngenen apa? Kopya. Bagus e. Jenengan yo ora tau nyawang kula bagus e. Mboten. Kok nyawang elek e kan. Ini menungso siji lan liyane ora padha lek teko panjenengan tembriki mergo cedhak dateng Kanjeng Nabi pengen sok dituntun di Allah ilmu sing paling penak paling gampang demeno nderek salat uripe penak sehat ilmu sing paling penak paling gampang ya sering-sering ngombe jamu sing asli asli. Oh ya rena-rena. Jamu temu ireng bojo lemu nang ati. Usah. Nyapa kok ngomong bojo sik enom wae. Ya lek kuru piye kuru? Jamu cabe buyang pacar kuru ra tau mat. Ora usah pacaran. Sing penting sinau sing tenanan, ngaji sing tenanan, ngibadah sing tenanan, insyaallah digampangkan dening Gusti Allah. Amin. Allahumma. Tugase sampeyan jawab amin ngono ya. Tuh. Jamu temu ireng nderek Gus Asmi nang ati seneng.
jamu temu lawak derek Gus Asmi pikir enak jamu cabe boyang Gus Asmi semakin disayang Gus Pak Guyu jamu beras kencur insya Allah dongane manjur bareng-bareng ya Rabbi bil Mustafa bali makasidana wa gubir lana wa maboy ya wasi'an kami ya Rabbi bil Mustafa bali makasidana wa gubir lana sihat karawi ajamu temu ira ayo abek ngaji sing mampang ajamu temu lawa muka muka dunya ne pena ajamu sabe boya muka muka akhirat ajamu beras hancur insya Allah tungane manjur bareng-bareng ya Rabbi bil Mustafa wadi hajatana ya Allah gremeng renor-reno aku ora bagian tos beh kayak pengen oles tebeh moro neng makku tak wei pokok seisik nek entek ya mbuh nah engko mulih ben atine tenang piye dongane ya Rabbi bil Mustafa bali makosidana kapan ketemu maneh selawatan karo Gus Asmi ana ya jenengan sing duwe anak ndonga ya Allah muga-muga anak kusuk gantenge kaya Gus Asmi pomo dialah anake jenengan ireng dongane piye dongane ngene ya Allah walaupun anakku ireng berikan hatinya seindah dan setulus Gus Asmi ngono cah kene wae cah kene wae wayahe wayahe Salam Muhammad dalu niki niati awake dhewe padha kanthi apa masjid Baitur Rahim masjid sebagai pusat kedamaian atine manungsa kaya kaya apa dadine awake dhewe lek ndek enek masjid Allahu Akbar dina masjide ku wedi jamaah Allah macam neng mahir dewe wis musolane cilik sing teko titik ya Allahu Akbar neng Mekah medane pawena Allahu Akbar Allahu Akbar ya jajal neng mahir Allah yang merene wah dadak watuk banget Allahu Akbar Reng makane ku sing imamu ya pawenak. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Wah, dene mai dhewe. Bismillahirrahmanirrahim. Mari ngono. Wah, gak ngimami. Sing ngelokne kon maju ora. Mangkane dadi wong aja gampang ngelokne. Dadi wong ora usah duwe sifat iri dengki. Lek enek wong ngelokne kok gelemen lho selawat Nabi. Kok gelemen lho melu selawatan kuwi bid'ah. Lek enek wong ngelokne ngono jaben yo.
sing penting demen ngono lho. Masjid enek beduk, enek kentongan kok dilokne kentongan bid'ah jaban yo ben. Ini kentongan orang nyumbang ae. Makane lek enek wong sing ngelok awake dhewe niki ilmune NU. Sebentar lagi kita akan menuju pada hari santri, the santri. Artise sapa? Lho, kudu aku to. Aku menawarkan diri orang kafir. Sebentar lagi kita harus yakin santri harus munggah projo, santri harus kuat, santri harus hebat, santri harus pinter, santri harus sukses, santri harus sugih. Santri tidak oleh ngelupro, santri tidak oleh oplau-plu, santri tidak oleh ngelupro, ya santri kudu semangat. Makanya ilmu ni sing paling elek enek wong sing ngelok ni awak iki renorno wacak no solawat asyik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ashili. Allahumma Muhammad wa ashli li dhalimin wa akhrijna min bainihim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Iki ilmu nih le nek wong sing ngelongo ni wacak no solawat asil paham. Nah, ketemu karo guru nih, ketemu karo wong tua nih, maiso ndak disangoni ojo nyente nyente. Karo guru nih dihukum ojo nesu. Tetap hati kita harus bangga. Ketemu karo guru nih, assalamualaikum ya ustadi, man ana, man ana. Man ana laulakum dahane apa mau uripe awake dhewe ndek nek guru kaya apa dadine wis semoco bener tak sangoni kowe le hebat endi duit kowe sangke 5000 makane karo guru ndak oleh ndak oleh ngengkel diaturi gurune kudu jawab nggih understand lagi lho apa salah aja tenono dus ya Allah mergo ndek enek liyane tanpa guru kita tidak akan bisa seperti ini makane masjid musala neng koncoku ayo kabeh ngakehno selawatmu supaya tentrem atimu amin selamat dan dunia selamat akhiratmu Salatullah salam. Wis sudah. Allah to ora usah layak. Rasulillah. Salatullah salam. Niki mari ngetesbeh niku ora mekur saranane ya mekur tinggi gaya mboten. Kula niki angsal ijazah saking Gusti. Temriku kula niku diencepi kayu. Kula bingung mosok arep nggawa kayu. Apa arep mbakar apa ngono. Akhire kula suwun teng ngene Mbah Basarudin. Temrika kula nggih diparingi
isaroh kayu. Mari ngoten pas ngopi tengah dapi enek uang wae tesbeh. Mari wae tesbeh tiang ini kubis buatan enten mana. Kalau takok bakul warunge, ni kau nampak enten tiang lagi buatan enten tiang belas. Mangkane tesbeh niku sampean nyekel tesbeh tok nyekel podo karo dikit mangkane lek iso podo gayo gelang tesbeh. Gus Asmi duwe gelang tesbeh Gus. Gus gelang tesbeh diangkat ya. Nah iki gawe tok kuwi wis podo karo dikir ngono kula dereng yo ning mahku ngono kula kabeh kok dereng wae sampeyan kok ra tekor wae. Salam Muhammad. Ayo bener mancane ilmune awake dhewe kudu tenanan ya. Kudu sering-sering maca selawat berkat selawat maksiat. Selawat. Ayo selawat. Wong Gusti Allah wae. Selawat. Sing banter selawat ae. Selawat. Malaikat wae selawat. Sapa sing gelem maca selawat? Apa gelem maca selawat? Insyaallah angsa syafaat. Selamat dunia, selamat akhirat. NKRI NKRI harga selawat sampai mati tobat sebelum mati. Pengen sukeh maca selawat, maca selawat. Pengen ujiane lulus maca selawat. Pengen nilaine api maca selawat. Ibu-ibu pengen iso nyaur utang, pengen bojone sayang, pengen dang meteng. Ayo selawat ki tembunge kudu mancep nang jero ati. Muga-muga kan awak iki teko temen iki nyari dening pinjang dening Gusti. Lah iki sakulo kabeh seneng kali iki kabeh cetekan kan Gusti kalian cetekan Gusti. Mekaten anggen kula ngaji muga-muga wonten manfaat barokahipun. Insyaallah lain waktu bisa ketemu lagi. Insyaallah kanthi cedak demen selawat Nabi dipun takdiraken awak iki kabeh selamat donya wal akhirah. Muga-muga kopi bubuk songo pitu diangkat derajate iso dadi kopi produk Kalidawit yang selalu mancanegara. Amin Allahumma wallahul muwaffiq li dzalik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Loh nyapa iki bodho ngate.